Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ngarsanipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan menjelang berbuka puasa Masjid Al-Furqan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Merupakan atur monggo kita sedaya tansah ngunjukaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring mapinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, taufik, hidayah tuwin inayahipun sehingga wonten kalodhangan sonten punika kula panjenengan sedaya tasih kaparingan nikmat sehat sempat sehingga sonten menika saking sareng-sareng pepanggihan malih dalam rangka pengawasan menjelang berbuka sonten menika kanthi ginanjar sehat wal afiyat. Salatullah wa salamuhu mugi tansah kunjuk dhateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu munggah syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Alhamdulillah sonten punika kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami niki wau ubur wis rame sithik karo anake, rame karo bojone. Arep mangkat kunci digoleki ndelik nek ndi ra ketemu. Ya Allah, jam 5:15 10 menit tak goleki ning endi ra ketemu. Arep mangkat mlaku ya adoh dadane ning kene arep golek bukan. Nek ra mangkat yo ditelepon karo Kang Farman dadi kewuan. Wis niki tekan wis kroyo-royo wis alhamdulillah kembrobios ngeten niki. Ning alhamdulillah pun dicepaki kang ngeten niki mangke seredan. Hebat meneh dikepaki asbake dicepaki. Ha ning rokoke ra eneng yang padha wae to, Bu. Agak ning asbak to kan nggo ngopo, Pak? Haru mangsane kene asbak to kon nggo ngopo? Wis men ra duong karo ngono to. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, wonten sonten punika kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makampal menika dalam rangka kula panjenengan sedaya niki tambah seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo sing dilakoni awake dhewe niki kabeh dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek iso awake dhewe iki tambahi terus le seneng karo Kanjeng Nabi, tambahi terus le seneng karo Kanjeng Nabi. Lah wong sing paling seneng karo Kanjeng Nabi iki termasuk garwane jenenge Siti nggih. Pas tanggal 13 Ramadan nek mboten klentu niki pas sedanipun sinten garwanipun Siti Khadijah. Siti Khadijah niki garwane Kanjeng Nabi sing paling dicintai dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur Khadijah niku ya demene karo Kanjeng Nabi tenanan. Khadijah dinikahi dening Kanjeng Nabi Muhammad niki bandane ra bain-bain, Pak. 2/3 wae negara Mekah. Dadi 2/3 negara Mekah. Cara sakniki sak Bantul niki 2/3 wae Khadijah kabeh. Dadi kan ya cara duit kan ya ra kena dikandakno. Dadi Kanjeng Nabi entuk wong sak sugih-sugihe sing jenenge Khadijah niku dadi garwane Kanjeng Nabi. Bondo sing okae semonten niku 2/3 wae negara Mekah niku wae Khadijah kabeh. Buati saking sugih saudagar kayane ra umum niki jenenge Khadijah niku. Bondo sing digadhahi Khadijah kabeh niku Pak Bu, niku kabeh dientekno dienggo perjuangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih masyaallah. Reneng duanya istrine Kanjeng Nabi niku perjuangane bondo sing okae kaya ngoten niku Pak Bu, entek dienggo perjuangane Kanjeng Nabi, dienggo perjuangan dienggo gedhekno Islam teng Mekah niku Kanjeng Nabi perjuangane dibantu kalih Khadijah niku. Ngantek bondone sing okae kaya ngoten niku Pak Bu, entek ora krasa ngantek-entek nganti arep sedane Aisyah, ngantek arep sedane Khadijah. Arep sedane Siti Khadijah niku Kanjeng Nabi blas gak duwe bondo apa-apa, kejaba ming klambi sing dienggo karo cara sakniki serban sing biasa dienggo nrimo wahyu niku. Kaya ngapa, Bu? Apike wong wedok ra ya persis kaya jenengan to, Bu? Wah, nggih umpamane ndek gelang 5
Niki pas poso ini nyopak nyoh dienggo bukane masjid dilorot kabeh ketoke ngono kuwi. Kae mesem kae mejem kae. Ngopo kok meja-meja ora kuwi? Masya Allah. Lho kok ngono kuwi lho apik Khadijah. Raiman karo bondo sing akeh mau kekno kabeh karo Kanjeng Nabi nggo berjuang nganti entek-entekan. Nganti nalika ajeng sedanipun niku Khadijah blas gak duwe apa-apa, Kanjeng Nabi gak duwe apa-apa, Masya Allah. Saking bingunge Khadijah niku nalika ajeng seda matur kalih putrane sing jenenge Fatimah Az-Zahra. Kono maturane mbahmu nok, maturane mbahmu aku rawani arep matur. Aturno ngene ya nok, sesuk nek aku mati iku kon buntel utawa kon ngafani nganggo napa sorban sing biasane dienggo nampa wahyune Kanjeng Nabi niku. Lah ra duwe napa niku blas niku. Kanjeng Nabi diaturi ngono iki langsung nangis, Masya Allah. Khadijah kowe getun ya duwite entek kanggo berjuang mboten Kanjeng Nabi. Kula niki bingung sesuk jenengan iki sing ajenge wangi, jenengan iki sinten malih nek kula iki pun ora duwe apa-apa Kanjeng Nabi. Sakniki pun entek-entekan kula mboten iso mbantu napa-napa malih Kanjeng Nabi. Kula niki isin ngantek sakniki mboten iso mbantu jenengan Kanjeng Nabi. Akhire nalika semanten niku sing mboten tegel nyawang niku malah malaikat Jibril. Dadi malaikat Jibril iku selalu ngancani Kanjeng Nabi ngoten dadi. Mboten tegel ndelok kahanane Kanjeng Nabi ngoten niku. Mat Muhammad, kowe jane ora duwe mat, nek kowe kepengin sugih lho gunung Jabal Uhud lho tak tekakno. Neng kene tak tekakno dadi mas mat nggo kowe kabeh. Kanjeng Nabi kok ngoten iki ditawani kok ngono iki ora melek ya karo Kanjeng Nabi. Pun mboten malaikat Jibril. Malah ndonga muga-muga ya Allah waj'al li miskinan, muga-muga jenengan dados kula yang ingkang miskin Kanjeng Nabi. Ya Allah, lan muga ndadekaken panjenengan dhateng kula golonganipun tiang-tiang ingkang miskin. Mah ndongane ngoten niku Kanjeng Nabi. Awake dhewe wani apa ndonga ngono niku? Wong ra ndonga wis lek guyu tenanan iki sajake krasa iki. Lho tenan lho Kanjeng Nabi ngantek kaya ngoten niku. Masya Allah. Mboten Kanjeng Nabi. Wes akhire saking hebate sejenenge Khadijah niki wau, cedhake karo Kanjeng Nabi tenanan, tresnane karo Kanjeng Nabi tenanan, akhire malaikat Jibril matur dhateng Allah Subhanahu wa taala, sidane kafane menapa Khadijah niku didukno saka swarga dening Allah Subhanahu wa taala. Jaluk nuro Gusti Allah langsung set ngoten niku wau. Len nekakno niku wau pasrahno Kanjeng Nabi nyo. Ditekakno kali malaikat Jibril len nekakno ki ora mung siji Pak ternyata. Ditekakno papat sisan. Masya Allah. Lah kok papat ki nggo sapa wae iki? Persiapane ngoten niku ya Allah. Iki siji nganggo Hasan, kanggo Husain karo sahabat Ali. Di antaranya niku kabeh wis dicepakno saka swarga kabeh. Cepakno Masya Allah. Wis dijatah kafan-kafan iki nggo iki ngoten pun cepake ngoten niku wau. Gekne awake dhewe dicepaki ngoten niku ora ya malah bingung lek arep nyarutan to. Duh, angsurane rong rampung wis dicepaki. Masya Allah. Kanjeng Nabi tambah nangis, Masya Allah. Lah kok sekawan malaikat Jibril iki nggo sapa wae? Iki nggo Hasan, nggo Husain. Kamangka sing jenenge sahabat Hasan karo Husain niku wong sing ditresnani karo Kanjeng Nabi, Pak. Pol-polan ditresnani. Saking tresnane Kanjeng Nabi karo putune niku lho. Nalika Kanjeng Nabi salat, iku pernah Kanjeng Nabi nek salat niku biasa mawon. Sahabat itu kaget loh, salat kok Kanjeng Nabi sujud ki suwe banget, mantar rampung-rampung. Wong-wong niku makmume cara sakniki ngantek kejuak. Salong sing mburi karep putus asa medhot yen ngantek cara sakniki. Ka imam tenan ora nek saiki umpamane. Wis ngoten niku wau ternyata ora ngerti kabeh arep ngopo, kabeh mung nunggu Kanjeng Nabi kok ora takbir-takbir ki napa. Ternyata wong mburi eneng sing wong rada wonge lanyo-lanyo. Lanyo-lanyo ngerti to, Pak? Dadi Islame iki ya mung sedengan ngoten niku wau diungak ngopo to Kanjeng Nabi jane kok suwe banget. Dadi salat ki mbiyen ngungak ki ya eneng ora mung saiki tok. Masya Allah. Niku soreh Kanjeng Nabi bener-bener. Niku tangi ngoten niku ndelok Kanjeng Nabi ngopo to kali sujud suwe banget. Ternyata teng riku sahabat Hasan putune iki agek njaluk napa gendong pas agek sujud ngoten niku wau. Kanjeng Nabi rong wani tangi saka sujute nalika putune niku rong mudhun saka gendongane. Lho, saking hebate Kanjeng Nabi kok ngoten niku. Saking tresnane kalih putune niku.
Lho kok dikabari putune kaya ngoten niku wau, wis digawani kain kafan kabeh. Masya Allah. Mulane biyen nalika teng bumi Karbala Kanjeng Nabi niku nyawuk napa? Pasir ngaten niki wau. Nangis Kanjeng Nabi. Lho, napa Kanjeng Nabi? Karena tahu bahwa sahabat Husain iki ninggale teng bumi Karbala niki mangke. Lah teng bumi Karbala niku sing jenenge sahabat Husain niku dipenggal kepalanya, Pak. Terus sirahe niku dienggo bal-balan. Terus sekarang saiki dadi sejarah bal-balan niku, amangka bayangno. Andeke kok nero bal-balan do seneng kabeh. Lho niku bener-bener kok ngoten niku sejarah bahwa sahabat putune Kanjeng Nabi bener-bener tinggi bal-balan sirahe niku matean. Naudzubillah. Kaya ngoten niku wae. Saking senenge Kanjeng Nabi karo putune kok ngoten niku wau, kok krungu kabar putune wis digawani kain kafan sisa. Lho kok ngoten niku Khadijah sing perjuangane hebate kok ngoten niku lho, Pak. Raening duanya ro Kanjeng Nabi ra tau nglarakne Khadijah niku dit pira-pira cara duwe nyoh. Ngoten niku, Pak. Aning pembangunan nyoh, aning arep bangun niku nyoh. Ngoten niku garwane Kanjeng Nabi tanpa mikirno awake dhewe. Gak enek duanya Khadijah niku pilihane Kanjeng Nabi. Nganti bondo sing okae kok ngono ki entek, ngantek ra duwe apa-apa tekan sedane Aisyah. Sehingga nalika Aisyah niku sedo niku Kanjeng Nabi masyaallah le kelangan tenanan. Bingung sesuk sing arep ngewangi aku iki sapa terusan. Nek Khadijah ora eneng. Padahal mbiyen duwe kanca iki lho napa duwe paman jenenge Abu Thalib ya meninggal. Khadijah nomor loro sing sangat sayang karo Kanjeng Nabi ya meninggal. Kok ngoten niku wae. Mulane wong sing tersayang karo Kanjeng Nabi niku termasuk Khadijah niku satu-satunya perempuan sing sesuk ya memang dadi idolane swarga. Raning duanya ya Khadijah niku perjuangane pol-polan dinggo Kanjeng Nabi entek-entekan. Niki wujude wong seneng karo Kanjeng Nabi. Lah saiki awake dhewe piye carane awake dhewe niki iso seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Krana Pak, Bu, wong ki nek seneng tok karo Kanjeng Nabi niku jaminane pun dijamin swarga. Lho niki akeh seneng tok lho urung apa-apa kok seneng tok. Kanjeng Nabi le dawuh, "Wa man ahabbani faqad ma'i fil jannah." Jelas niku. Sing sapa wonge kok seneng tresna karo aku Kanjeng Nabi, faqad ma'i mongko sesuk arep bareng-bareng karo aku ning swargane Allah Subhanahu wa taala. Niku meng modal seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa enten sejarah wong seneng ki Kanjeng sejarah zaman Kanjeng Nabi wong seneng ki termasuk ahli swarga enten. Suatu ketika ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku gerah nalika ajeng nandang ajeng sedanipun Kanjeng Nabi niku gerah. Kira-kira gerah Kanjeng Nabi niku sesasinan. Kanjeng Nabi gerah nalika gerah niku kan sahabat ki udah kaget lho. Iki kok Kanjeng Nabi ra tau ketemu rawake dhewe. Karena Kanjeng Nabi niku anggere bar salat, Pak. Niku terus teng ngarepan masjid ngeten iki terus kumpul-kumpul ngoten niku halaqah ngandan-ngandani metu hadis. Lah hadise Kanjeng Nabi ya saka bangsa halaqah kaya ngoten niku wau. Ketemunan, anggere ketemunan. Lah sahabat niku kangen banget anggere Kanjeng Nabi dawuh niku cara wong dawuh niku Kanjeng Nabi tiada duanya. Awake dhewe krungu suarane Kanjeng Nabi tok niku wis kangen terus. Lah kok niku pirang-pirang dina Kanjeng Nabi niku mboten dawuhi apa-apa, ra eneng apa-apa, bar salat ya grumbyung langsung kondur ra eneng apa-apa, sahabat bingung. Suatu ketika dawuh karo sahabat Bilal, aturna karo umatku kabeh nek engko bar salat aku kepengin matur karo umatku kabeh. Wah, krungu kabar ngoten niku sahabat Bilal dipandhakno sahabat-sahabat liyane iki pun seneng banget. Lha Kanjeng Nabi ra tau metu, ra tau jagongan ra apa-apa, lha kok iki kok ngejak jagongan, ngejak halaqah bareng-bareng, ngejak pertemuan cara sakniki. Sehingga pertemuan teng arep masjid ngoten niku cara sakniki. Bacaan pertemuan teng arep masjid tenan pun sahabat papat niku biasa anggere nang apa-apa teng arep dhewe sebagai benteng Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Papat niku selalu mendampingi Kanjeng Nabi teng pundi mawon Kanjeng Nabi niku selalu didampingi. Sehingga nalika kumpulan ya ngoten sahabat-sahabat sing inti-inti niku teng ngarep ngoten niku sebagai akar betis nek cara sakniki. Pun kumpulan teng mriku niku karo sahabat-sahabat mburine kabeh ngoten niku Kanjeng Nabi omong.
ternyata ngomongin Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi niku ngaget-ngagetke. Dawuh Kanjeng Nabi ngene. Sahabatku kabeh, apa to aku sebagai nabine Allah Subhanahu wa taala wis nekakno risalah sing didhawuhne Allah Subhanahu wa taala marang sira kabeh. Sahabat matur langsung sampun Kanjeng Nabi, sampun kabeh. Sehingga terakhir nikulah turun ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam Madinah. Nek mboten kentu Al-Maidah ayat 6, maka dibuka. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam Madinah. Niku ayat sing turun terakhir. Niku kalimatnya niki wau. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam Madinah. Lha teng riku sahabat matur kabeh sampun Kanjeng Nabi. Sing nomor loro ternyata ngeten. Umatku kabeh, apa to aku sak suwene muasarah utawa jagongan karo kowe, kumpul karo kowe kabeh eneng hakul adami sing isih keregeng neng awakmu kabeh. Agek muni ngoten niku wau, sahabat Abu Bakar langsung nangis, Masya Allah. Kok bahasane Kanjeng Nabi nganggo bahasa pamitan ternyata. Nangis jadi-jadi Abu Bakar, Masya Allah. Kok Kanjeng Nabi ngoten niku wau ditututi sahabat-sahabat liyane nangis kabeh, ngerti nek Kanjeng Nabi niku kahanane arep pamitan. Masya Allah. Matur ngono kuwi, apa to aku ki duwe hakul adami marang sira kabeh? Wes sahabat matur, mboten Kanjeng Nabi. Reneng lho Kanjeng Nabi niki cara saniki presiden gak ning presiden apa jenengan ngomong kowe disalah aku. Ngono kuwi aku disalah kowe. Wani jenengan karo polisi ning sandike. Wong nang polisi mlayu kok. Daerah komplit. Lho niku. Tekoni ngoten niku wis sahabat kabeh reneng wong wani jenggelek, kabeh reneng wong mani baleni meneh karo Kanjeng Nabi kurang mantap. Apa to aku ki nalika muasarah ketemu karo kowe isih ning hakul hadami sing rong rampung marang sliramu, ya ping 3 reneng wong wani wong Kanjeng Nabi niku apike pol. Tindak tanduke ya apik pol, nek omong karo wong niku ora tau nglarakno, Bu. Sing jenenge omongan ya apik ngoten niku ketemu karo wong ya wis wah Kanjeng Nabi niku segala-galanya. Ketemu tok niku karo Kanjeng Nabi seneng. Kok ngono kok ditekoni isih duwe salah apa ora? Lah sehingga duwe adat ngono dhewe nek eneng wong mati niku ya dipamitno ngono ki memang Kanjeng Nabi wae sadurunge sedo mah justru pamitan dhewe njaluk halale hakul adami ternyata. Sadurunge sedane Kanjeng Nabi ya njaluk halal kaya ngoten niku wau. Mulane teng wong mati niku dipamitke biasane nek jenengan ngrungokke do ngrungokke ra ta nek pamitke kae. Mbok menawa wonten hakul adami sing keregeng dateng jenazah menawi awan napa alit kasuwun ngebrokaken. Niku nek umpamane okah ya kon hubungan karo keluarga. Niku men napa nalika mati niku ora duwe tanggung jawab hakul adami. Kanjeng Nabi ya ngoten. Padahal Kanjeng Nabi niku siji maksum. Wis jelas ora ndek dosa karo Gusti Allah. Cara ndek dosa diapura dening Allah Subhanahu wa taala. Surgane ditanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Lah kok isih apike kaya ngono kuwi tekon karo sahabate, tekon karo umate duwe ora kesalahan kok ngoten niku wau. Ning Kanjeng Nabi ternyata urung terima, dibeleni neh. Tak beleni pisan ka sahabatku eneng ora aku ki ndek kesalahan karo kowe, sadurunge aku kuwi ketemu karo Gusti Allah men ra ndek hakul adami, nek pancen aku ki duwe hakul adami ndang rambungno tekan saiki sadurunge aku sowan maring Allah Subhanahu wa taala. Sahabat papat guys matur mboten enten Kanjeng Nabi. Blas mboten enten jenengan iku saene masyaallah Kanjeng Nabi sinten sing ngarani jenengan kok duwe salah kalih wong Kanjeng Nabi. Ngoten niku wau. Wis raning tenanan, dinteni ngantek wah. Sahabat kabeh raning tenan. Wonten wong sing nang mburi dhewe kono kae, wonge nyebuhi jenenge Ukazah. Ukazahne cara saniki preman pensiun. Ya cara apa jenenge? Gali ya. Nek cara galine Jogja ngono nek nang Mekah biyen. Galine Jogja manggon nang mburi dhewe. Ya wong kono kae wong lanyo-lanyo biasane nek pengajian ya nang mburi dhewe, kumpulan ya nang mburi dhewe, nek apa-apa entak okah dhewe. Wis umum. Tenan. Suka mburi dhewe niku matur kula Kanjeng Nabi. Nalika matur kula Kanjeng Nabi niku sahabat Abu Bakar gak trima langsung ngadeg nyek.
Sahabat ditututi sahabat liyane papat, pututi sapa sing ngacung mukae, langsung tututi. Cara saiki arep dipateni wong papat wong siji niku lho, sahabat papat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali gak trima kok nyalahno Kanjeng Nabi ndek salah ke karo kowe salahe kaya ngopo ora trima. Dipuarani arep ditekak ngoten niku dindek karo Kanjeng Nabi. Sahabatku, bali kowe. Iki urusanku karo sing jenenge sinten? Ukazah. Iki urusanku karo Ukazah. Akhirnya Ukazah yang gleleng kok dongklak. Wah, sahabat iki cara saiki nek engko ning njaba tak pateni tenan kowe ngono. Lah mangkale ra umum. Wong karo Kanjeng Nabi ngono kuwi gleleng banget kan ning ngarepe saiki nek cari njajal kowe. Umpamane kowe ngono tak gites ning ngarepe wani-wani. Lho tenan niku Ukazah iku gleleng ngoten niku wae mara teng Kanjeng Nabi. Kula Kanjeng Nabi. Sapa jenengmu? Tekoni Kanjeng Nabi. Kula Ukazah Kanjeng Nabi. Lah apa kesalahanku marang sliramu? Mbok menawa engko ki pancen iku hakul adami sing kudu tak rampungno marang sliramu. Ngoten niku wae. Nggih Kanjeng Nabi. Ngeten Kanjeng Nabi. Kula niki biyen pancen mungsuhe Kanjeng jenengan nang Kanjeng Nabi. Dadi Ukazah niku wis bola-bali arep mateni Kanjeng Nabi ning ra hasil. Bayangno Kanjeng Nabi bola-bali arep dipateni karo jenenge Ukazah niku saking nyebaine Ukazah niku arep mateni Kanjeng Nabi. Kula niku riyen Kanjeng Nabi, Masya Allah mungsuhi jenengan tenanan, jenengan tak pateni bola-bali Kanjeng Nabi ning boten kasil Kanjeng Nabi. Ning nalika kula iki menyatakan umat dadi umat Islam Kanjeng Nabi, kula iki mlebu Islam napa baiat Islam kalih jenengan Kanjeng Nabi, kula niki wong sing selalu kepengin cedhak karo panjenengan Kanjeng Nabi. Saking senenge kula kalih jenengan niku kula iki kepengin banget cedhak kalih panjenengan Kanjeng Nabi. Sehingga nalika jenengan perang Kanjeng Nabi, kula niku selalu teng burine. Ternyata jenenge Ukazah niku Pak Bu, nek perang niku teng burine jarane Kanjeng Nabi terus. Dadi Kanjeng Nabi ngujar tututi mlayu ngoten niku wau tanpa eneng kesele jenenge Ukazah. Hebate kaya ngopo? Lah wong biyen iki nek perang ini wong gede-gede ngono kaya Kanjeng Nabi teng ngarep ora kok meng ayo gek maju ngono kuwi ra eneng. Ra saiki kuwi wong cilik-cilik songon maju sike. Cara polisi ra ndek pangkat kuwi ya sekarang aja ke sike. Engko sing kari-kari rak sing gede-gede rak kari-kari ngoten niku wau. Kanjeng Nabi mboten, perang niku teng ngarep dhewe Kanjeng Nabi. Masyaallah. Nalika ngoten niku wau, lah terus piye karepmu? Ngeten Kanjeng Nabi. Jenengan niku nek perang masyaallah semangate Kanjeng Nabi, ning nek jenengan ngertos Kanjeng Nabi, suatu ketika saking semangate jenengan Kanjeng Nabi, jenengan nalika jenengan negarke jalan jenengan mecuti jaran niku lho Kanjeng Nabi. Niku sing jenengan pecut mboten jarane jenengan ning geger kula Kanjeng Nabi. Masyaallah, Kanjeng Nabi langsung kaya kaget niku Bu. Getune masyaallah, lho kok iso kejadian kok ngono kuwi. Nggih Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi nek mboten percaya, cara sakniku gegere niku isih napa bekas luka niku ngecap-ngecap niku dibuktekno Kanjeng Nabi ngoten niku wau. Kaya Kanjeng Nabi getun banget masyaallah. Lho, iki bener-bener hakul adami marang sliramu nek ngono kuwi. Nek pancen ngono terus kowe njaluke piye? Ngoten niku wau. Bar ngoten niku nek pancen iki hakul adami ning jenengan Kanjeng Nabi, kula niki kepengin bales jenengan. Oh bayangno piye, Pak? Pengen bales Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi wong sak api-apike pol, kok pengen bales. Umpamane saiki wong enenge tak gides ning ngarepan kok Pak Yan. Masyaallah tenan. Saking mangkele niku langsung sing maju sahabat Umar. Sing ngadeg nyek sahabat Umar. Umar niku Amar Al-Faruq, singa padang pasir jenenge. Dua die ahli perang. Nek perang niku entek-entekno. Dadi sahabat Umar niku Pak, nek perang ngoten niku wau mbiyen kan ceritane wonge kafir, Pak. Nalika kafir niku Kanjeng Nabi ndelok perange sahabat Umar niku kaget, ya Allah wong kok ampuhe kaya ngono. Lah umat Islam niku anggere mungsuh sahabat Umar entek-entekan, Pak. Kalah. Ngantek tobat cara Kanjeng Nabi bingung. Lah iki nek mungsuh kaya Umar terus ngono kae terus umat Islam kapan le menang? Saking amuhe sahabat Umar. Ning nalika semanten Kanjeng Nabi ra kalah politik. Nalika semanten Kanjeng Nabi terus ndonga dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ndeleh kaya ngopo nek wong ampuhe kaya ngono kuwi dadi kekuatane umat Islam. Selasa Kanjeng Nabi niku ndonga Umar niku men dadi wong Islam, Rebo niku lho glimpang Umar langsung mlebu Islam. Wong ampuhe kono dadi kekuatane umat Islam. Masyaallah. Lah nalika dadi kekuatane umat Islam niku, Kanjeng Nabi
Kula ki mbiyen memang mungsuhe umat Islam Kanjeng Nabi. Ora kalah karo mukazah niki Kanjeng Nabi. Ning nalika kula ki wis dadi umat Islam Kanjeng Nabi, nek enten sing arep nglarani jenengan kudu ngliwati kula riyen Kanjeng Nabi. Wes langsung tawani, mukazah nek kowe karep bales aja bales Kanjeng Nabi ning bales aku. Kaya ngoten niku Pak, dadi luarane ngono kuwi tanggung nek wong seneng karo Kanjeng Nabi saking senenge. Mulane sahabat-sahabat kok ngene selalu kalibre serakane dikandakno. Hebat sahabat Umar iki kaya ngapa terus wah nek kebacut ngibadah ya mantenge pol. Lho kok ngoten niku wau. Sehingga nalika ngoten niku wau langsung matur Kanjeng wis lungguh ta Umar lungguh. Iki urusanku karo Mukazah tak rampungno sithik nek wis rampung aku ndak men urusan hakul adam iku rampung. Nggih Kanjeng Nabi terus lingguh. Dek linggo. Wah, ning sahabat sing mburi wabah niku wis kemrepek. Yen kaya arep ngantemi tenan iso. Saking mangkele karo sahabat Mukazah niku wau. Lah terus piye karepmu Mukazah? Nggih Kanjeng Nabi nek pancen niku hakul adami, kula kepengin wekdal niki bales dateng panjenengan. Wah, sahabat sing ora meng papat niku tok mburi niku do kemrepek kabeh ta mau. Nggih. Bar niku Kanjeng Nabi matur kongkonan karo jenenge napa sahabat Bilal. Kowe mara ning ngene bojoku omongo kon njukukno pecut sing biyen tak nggo perang. Wah, sahabat Bilal njukuk niku karo mangkel kae mbok tak patenane nek tekan ngomah wong ini. Saking mangkele. Ning matur Kanjeng Nabi sing dawuh langsung mlayu tenggone Aisyah. Dikit-dikit ngoten masuk mlebu. Ketemu Aisyah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ngopo?" "Niki kula dawuh Kanjeng Nabi kan cukup pecut." "Lah arep ngopo?" "Biyen enten sing melu perang Kanjeng Nabi arep njaluk halale arep bales dhateng Kanjeng Nabi." Aisyah, "Oh ya wis kowe bali tak gawane dhewe pecute." Saking mangkele krungu ngono kuwi tok mangkel. Aisyah niku mlayu dhewe, "Endi sing jenenge Ukazah? Tak tambane ngono terus saiki." Kowe mecut tak tambane. Langsung dindek Kanjeng Nabi. "Aisyah, bali. Iki urusanku karo Ukazah, kowe ra ngerti urusan iku." Wis pecut dikekno Kanjeng Nabi karo Abu Qawasaten sahabat Bilal nyaniki Kanjeng Nabi wis dikekno. Lho. Iki yo mbiyen pecut sing tak nggo perang jaman semono tekan saiki isih Ukazah. Iki mbiyen sing tak tau tak nggo mecut kowe. Iki men hakul adamiku marang sliramu rampung, ya wis nyoba balesen saiki aku wis biyen ping pira balesen. Wis sahabat ngoten niku weruh Kanjeng Nabi ngoten niku nangis kabeh, masyaallah. Kanjeng Nabi kula ganteni mawon jenengan Kanjeng Nabi kula ganteni. Tak ganteni ngantek sahabat papat niku kabeh njaluk mbok kula mawon dijoli wong papat mboten napa-napa. Mukazah ya gemang kula mboten purun, pokoke Kanjeng Nabi kutune. Wah, cara sakniki wis tambah muntup meneh sahabat papat niku wau. Masyaallah. Tenan bahasan ngoten niku wau nggih kaekno niki wau. Nyoh sahabat Mukazah, iki wis posisine wis pas. Kowe mbiyen ya nganggo pecut iki, aku nganggo pecut iki, saiki nganggo iki. Wis kira-kira mbiyen ping pira, bantere kaya ngapa, balesen sak padha niku luwih akeh ya entuk, sing penting aku ra ndek hakul adami malang sliramu. Kanjeng Nabi ngantek kaya ngoten niku wau. Padahal wong sing swargane wis dijamin karo Gusti Allah, isih njaluk hakul adami. Lah awake dhewe iki masyaallah surgane urung jelas. Ngamali ya wah ngono kuwi nek ndek dosa karo wong dipendem nganti tekan mati. Masyaallah. Lha niki ngantek kok ngoten niku nggih Kanjeng Nabi. Akeh etok siap ngoten niku Kanjeng Nabi. Mboten Kanjeng Nabi. Riyen niku lho Kanjeng Nabi nalika jenengan mecut kula, niki jenengan teng dhuwur jaran ngeten Kanjeng Nabi. Dek kula iki teng ngisor. Lah gak saniki jenengan teng dhuwur kula teng ngisor mboten padha Kanjeng Nabi. Wah, sahabat ditambah mangkele masyaallah kurang gawean tenan Mukazah ki ngono cara sakniki. Buat tenan. Lah piye njalukmu? Ngeten Kanjeng Nabi nek padha niku mbiyen teng dhuwur jenengan, kula teng ngisor. Lah sakniki nek arep padha niki kula sing teng dhuwur genten, jenengan teng ngisor. Mangkel ora jenengan kok iki. Wis kok ngoten niku saking ngenyake Mukazah kok ngoten niku wau. Wis ya wis, akhire Mukazah ning dhuwur bleleng kae. Pencoleng dua gali Pak dadi ning dhuwur mleleng kae kaya ngono kuwi ning ngisor. Pecut wis tak gawa ngoten niku wau. Kanjeng Nabi wis nang ngisor.
Nalika wis tekan ngisor urung trima. Kanjeng Nabi pun lho wis siap. Ngeten Kanjeng Nabi mbiyen nalika jenengan niku teng ngisor, kula teng ngeten iki posisine, kula jenengan pecut niku mboten kelamben Kanjeng Nabi. Wah, lah sahabat muakazah ngoten niku wis sahabat iki mangkele masyaallah. Wis nalika ngoten ya wis, ceritane singkat wae, entek wektune. Heeh. Dong iso do banget jane setengah 8 kok bengi ning kan. Heeh, kula ya gelak ngelak barang niki dadi wis. Heeh, wis wae dilengkas wae iki. Tak ceritane dilengkas, tak singkat men cepet. Tenan. Ya wis. Nalika semanten bar niku karana kepingine ngoten niku tenan, Kanjeng Nabi niku dibuka pedanen. Lah sahabat ki rong tau eneng wong weruh. Kanjeng Nabi niku kaya ngopo jerone rong weruh, Pak. Ternyata teng jero niku dadane Kanjeng Nabi eneng Nur Muhammad, Pak. Dadi ketika dibuka niku mencorong ngoten niku wau. Sahabat iki kaget kabeh, Pak. Lah Ukazah nalika ajeng mecut ngoten niku wau, pecut diuncalno langsung dirangkul dateng Kanjeng Nabi. Ternyata Ukazah niku meng politik men piye iso cedhak karo Kanjeng Nabi. Masyaallah. Kanjeng Nabi kula iki ra bakalan ajeng mecut Kanjeng Nabi. Ning kula pun janji dateng awak kula piyambak Kanjeng Nabi. Selama hidup kula ketemu Kanjeng Nabi, kula kudu iso ketemu langsung karo Kanjeng Nabi, awakku kudu iso ketemu karo Kanjeng Nabi. Niki wekdal sing terakhir kula petuk Kanjeng Nabi sehingga kula paksakan kula niku ngapusi dateng Kanjeng kula niku tak kepengin amor karo Kanjeng sing terakhir Kanjeng Nabi. Masya Allah Ukazah nangis jadi-jadian ngoten niku wau. Kanjeng Nabi long matur, "Loh, iki lho sahabatku sesuk sing bakal mlebu swarga tanpa dihisab dening Allah Subhanahu wa taala." Modale meng seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bar iku sahabat-sahabat yo tiru-tiru kabeh nyikap Kanjeng Nabi, matur Kanjeng Nabi, "Wis telat sliramu." Ngopo kok ora nyiki wingi ngono lho cara niku masyaallah. Ternyata meng mergo seneng karo Kanjeng Nabi wae iku iso dadi wong sing nomor 1, iso mlebu swarga tanpa dihisab dening Allah Subhanahu wa taala, dijatah swarga dening Allah Subhanahu wa taala meng mergo seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para bapak, para ibu, awake dhewe niku termasuk wong bejo. Kanjeng Nabi dawuh, bejane wong niku termasuk wong bejo ya niku wong sing ketemu karo aku terus gelem iman karo aku. Ning Kanjeng Nabi neruske neh, ning luweh bejo meneh wong sing ra ketemu karo aku kok iso ngiman kok marang seliraku. Lah termasuk awake dhewe iki ora ketemu karo Kanjeng Nabi kok iso percaya iso ngimanno karo Kanjeng Nabi, iku termasuk wong sing beja-bejane wong. Men tambah bejo awake dhewe maring Kanjeng Nabi, ayo do ditambahi le seneng dateng Kanjeng Nabi, seneng le cerak dateng Kanjeng Nabi. Carane pripun? Ya apa sing dadi sunah-sunahe Kanjeng Nabi do dilaksanakake, do okeh-okehan le maca selawat dateng Kanjeng Nabi, sehingga samangke kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki meng modale seneng karo Kanjeng Nabi wae dadi wong entuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mboten bosen-bosen awake dhewe ora lali le nambahi seneng karo Kanjeng Nabi kanthi okeh-okehan le maca selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, ya termasuk awake dhewe buktekno seneng karo Kanjeng Nabi, hadir teng sonten menika nindakaken kesunahan thalabul ilmi sonten menika wujud awake dhewe niku tresna dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring pitulung dumateng kula panjenengan sedaya saged ngibadah Ramadan menika kanthi sak sae-saenipun, dumugi paripurnanipun, salat tarawih ya ora ketinggalan, sing wis kebacut ketinggalan ya ditambeli engko bengi aja nganti ketinggalan, sing umpama nangkeh iso ketemu Lailatul Qadar monggo do digoleki sareng-sareng kanthi pengajap kula panjenengan sedaya samangke pikantuk predikat takwa wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sampai tadi iki. Wis urung niki? Mpun. Tenan ta? Nggih, niki mpun. Jamene asli mpun punjul 2 menit niki. Oh, pun 58. Nggih, mpun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahabat dhama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Makaten
awal akhir kathah kelepatanipun nyuwun ageng pangapunten maule lekas ya rada mundur 5 menit niki ya lek rampung mundur 5 menit wis rampung. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.